apa-apa aku memuni ala-ala kok. Alayu. Nah, aku sing nyawer paling ming 75. Ya wis ora apa-apa arep bejet-bejane dhewe-dhewe. Tur Mbak Tatin iki ya le merangkak dari bawah ya ora kurang-kurang. Nah iya le berjuang supaya mencapai level yang sekarang itu memang tidak susah. Iya. Mula ya wajib diajungi jempol. Ya aku ora ngacungi kepel barang kulino kono. Iya. Ya wis ngono ya Mak. Iya. Iya, waktune ndak selak ngoyak